Cengelek tangi maneh gendeng kotori ya mas manuke opo manu jalan mencelok ning witeng salah ojo mencelok witeng salah mencelok ana ing pundak laja gledang iki sing jenenge manuk manutan lho kene aba-aba nang pundak nang pundak sing penting aku ngeki aba-aban nang sing genah ya lang ya pengen nang sing ora-ora gak halah nek sing nang ora-ora kesenengan jenengan apa kesenengan payan sampean engko nek sing cembokur Mbak Eni yuk Mbak Eni lajeng wis gledak apa maneh ana kendari yang genep mano ing apa mano podang wecaan neng wit gedang aja minta neng wit gedang minta ana dhuwur kendang oh nek mensake neng kendang iki bejal dhisik ngono ora iki agi menangi manuk bisa mingkal. Lho sak ngertiku nek sing bisa mingkal ki jaran lho. Jaran. Iki manuk kok ya bisa mingkal lho, bisa nyepak koncone pembarang. Lho iya. Bacotke sepira iki? Sing gelek tangi maneh kendeng godhong ya mas manuke apa? Manuk menclok ana ing pagar. Aja menclok ana ing pagar, menclok karo klekar-klekar. Laja gledang. Karung lekar sik gak apa-apa, Nduk. Lekar iki kayane boyoke kumat iki. Boyoke pegel. Alah. Iki nanjak dhuwur sithik wis lambat. Ya monggo Mbak Eni. Wis gledak apa maneh ana kendari yang genep ana ing apa ana poker bencaan dene wis pager aja minta ning wit pager minta ana dhuwur geger Lha iki ngaku bisik-bisik aku yang melu bisik-bisik kok. Iki nek manuk nang pupu manuk apa Mbak Eni? Sirtu. Enek manuk sirtu, gen kowe enek. Iki sepiro Mas Gilang? Sing gelek tangi maneh kendhek gondori ya mas manuke apa manuk sedo menclok ana ing paku aja menclok ana ing paku menclok ana ing pupu laja gledang aduh wis Pae sawahe didol wae. Lho ngapa? Pae do nyawer dolalake. Se. Yo. Jos, sik Mas bilang. Heeh. Niki ngapunten menceloke wonten estri napa kakung? Heeh, niku paling asma Mas sinten? Mas sinten? Niku sing dipenceloki Mas sinten, Bos? Sing dipenceloki Mas sinten niku? Mas Tony, niki ampun mencelok mriku, make kang gagungan Mas Tony, lo marah-marah lo. Iki manuke ya ngerti enek wong bagus ning kono. Iki kayane nek orang diparingi sing abang-abang karo sing biru-biru kayane orang gelem lunga. Nah, toh tenan nek iki. Pranyata teng mriki leres ingkang wau kula aturaken. Nyah nyoh wah weh. Nggih. Sampun apa dereng? Dereng. Urung. Nah, toh. Matur sembah nuwun Mas Tony. Lancar rezekinya. Nek wis diparingi ya piye? Dongane piye? Laris. Mbak Eni niku kok ngodeg kedah kalih ngoten.
Lah niki ngapunten sing setunggal sing tanggung jawab sinten? Mas Tony sampun lho. Lah njek mencok maneh. Mencok maneh to. Jos. Alah, kaya nyelepet kene nang kono aku gak wani njipuk lho. Oke, Mas Tony matur sembah nuwun. Sehat selalu, berkah selalu, lancar rezekinya, lancar usahanya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bacotke Mbak Eni monggo. Sepiro. Singgelek tangi maneh gendeng kodor ya mas manone apa mano padha menclon witing gedang aja menclok witing gedang menclok ana tamu undangan ala jauh kereta buka titik jos alah goyang malih niki ngapunten ingkang dipun tumpake bujang napa pripun niki bujang alah niku pun ngasta tasih ageng sanget Mbak Eni. Alhamdulillah kayane yo metune akeh Mas nek ngene iki. Nah to. Matur sembah nuwun alah. Awet sehat, awet momong putra wayah. Jos. Alah nek wis jos kok yo numpak malih kok yo. Tesih betah teng mriku. Mbah Kung, Pak D, mbok pilih katuran pinerak mriki Pak D. Mbok pilih katuran beksan apa joget teng mriki ngibe? Semangga Bapak. Oh, mboten. Mboten. Seperti di tayangan televisi kalau lambaikan tangan berarti nggak kuat. Oh ngaten. Iya. Mas Sugeng. Oh pripun? Nek urung genep sayuta rasah munggah. Oh ngoten. Niki modele iki nuyul apa bablaske dapur kok ora iki? Bablaske dapur ora iki? Pripun? Bablaske dapur Mas, nang Ampun. dapur. Niku biasanya teng dapur mboten kersa minggah malih, malah daden geni. Mas Gilang, Pripun? niki wau dikersake saking Bapa Budiarjo, Nggih. tetembangan wonten kalih ingkang setunggal sampun kapiyarsa wonten Cau Kletak. Leres nggih. Nggih. Kaping kalih Waru Doyong. Waru doyong neng pinggir kali. Pamit lunga ngendong Aku mandekan. bali. Numpak becak rodane miring, rasa kepenak kok njaluk maneh. Beras bumbune ketumpang agas durung marem wong seneng biar rembuke durung marem wong seneng biar rembuke Mbak Eni yang nang pinggir kali
kumpul besok pagi selamat tinggal pengulung tiling cipi senadyan urung turung cipi monggo Pak yang nanti berkali tapi ayo mabur rojak-rojak bumbu jahe gentenono bumbu lombok ajak-ajak kasusu wae gentenono laline simbok timun nasi garane ayo bangun negarane kaya neng pinggir kali ayo ngoblong-ngoblong sapa sing duwe numpak becak rodane grundal ora kepenak diganjel bantal ijo-ijo godhonge godhong salah sepet rasane duwe bojo aja dolala katoke cepet panas atine becak rodane miring rasa kurang penak jaluk maning minangkani banyu